batur lintune niku kerjasama. Lho lah kok gak bali yo ning Padepokan ngen. Nggih mboten kula kewesel e. Menawi ngoten kula langsung bali mawon Bapak kali niki kula jae bali. Ngoten nah. Iki kancamu. Nggih. Awakmu dipengaruhi iki apa iki sing mengaruhi awakmu? Mboten kula dipengaruhi niki. Nggih, niki kula pengaruh. Lho kok keliru. Kula dipengaruhi niki. Nggih, kula dipengaruhi niki. Iki wis kadung kerasan ana ing bales omah. Nggih, iki sing ngengken. Nggih, sing ngengken. Lho nek panjenengan njaluk undang-undangan bayaran kondo. Mboten cekap pun cekap. Niki lho sing ngengken undak. Wis aku kula kok njaluk undak kok. Sekti? Nggih. Awakmu karo Nyi Ageng ya. Nggih. Saben wulan diblonjo piro? Dibayar piro? 3 juta. 3 juta. Sakmono akeh kuwi rumangsamu isih kurang. Mboten nggih cekap tapi nek isih njaluk undang-undangan. Mboten saestu. Mboten. Ora susah sih. Nggih. Tak undaki bayaranmu. Mboten usah. Bayaranmu 3 juta. Ya. Nggih. Sawulan ambek Nyi Ageng awakmu diparingi blonjo 3 juta. Nggih. Tak tambahi. Mboten saestu mboten. Tak dadekno 5 juta bayaranmu. Matur suwun. Matur suwun. Tak dadekno 5 juta bayaran. Nggih, matur suwun. Kapan mulai niki? Ning ora wulan ngarep iki. Alhamdulillah. Ya sing sabar. Tak undaki dadi 5 juta ning sok taun 2055. Bongko kula ampunan. Oh, kakene saiki umur swidak. Sekti. Nggih. Si akeh penggawean ono. Nggih. Coba bali. Nggih, ngapunten nggih kula nyambut damel malih nggih. Ngono. Nggih kajari kula niki. Nggih ampun sewu nggih. Ban? Ya. Kono sono. Nggih ampun sewu. Kandhane sik. Opo kedadian sing bakal dumadi? Tanpa sebowo paribasane ora ana udan, ora ana angin, aku katimbalan ana ing katemunggungan. Apa sing tak lakoni? Nek aku luput teko penggaweanku iku luput sing endi, nek salah sing ana endi, nek kurang bener manggon ngono. Salah titik ae. Cepel loro ae salah 5. Ya. Senadyan to kaya apa wae. Iya, Mas. Iki mau ya mergo dawuh. Ndoro temenggung iki. Dawuhe Gusti Nggung Wiraguna supaya aku ngadhep ana ing katemenggungan. Menawa mengko aku salah, menawa aku luput, aku bakal nyuwun pangapura. Apa yang salah Gusti Nggung, saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah dumateng panjenengan. Mbok bilih Wirabasta menika nggadahi luput dhateng panjenengan. Kula ingkang sowan Gusti Nggung. Dikongkon jaga regol. Tapi Sakri yo durung mrene. Nyanyi sik ae, Ibu. Awakku dhewe. Ganduk deno santri lulusan pondok isih perawan
durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapake mlero tak rewangi ngampet orang ngerokok macak sopan cek koyo kan pondo elah dalah suangku lali nyoblos dari bapak aku koyo santri beko tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok komak nopet kapok lalu nopet oleh deno wis taun-taunan aku ngempet dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman serampatno ya cak rose cak dang mrene cak Delok awak. Lah kok sampet kok koyo walang ngono. Aku kepengin belajar. Oh, belajar ah. Ojo ditren dhisik. Ya belajar ya iso tapi kudu iso belajar ancene. Delok awakmu. Delok awakmu kok serampat kok enake. Enak. Dadi aku kepengin. Terus kan mari rupin belajar serampat ngono. Ya kepengin arek nom-noman ngene iki ya kudu belajar serampat. Iya sih, ancane gendeng-gendeng ya. Apa maneh koyo serampat ya gendeng-gendeng Jawa. Nah, ya iku. Iku kudu dilestarekno, ngono lho. Aku ya kepengin sajane belajar kaya ngono iku. Cuma ya kaya ngono lho. Gerung iso. Ya alon-alon. Itu berarti mang adat gendeng Jawa kudu serampate ngono iku. Ya gak mesti gendeng Jawa ya akeh maceme ya gak serampat tok. Oh, ya. Nah, terus nek aku mbok uruki kuwi mang ya apa carane? Ya wis ku ngono iku tak urip nang omah, gak nang kene. Walah. Ku tak uruki cek iso.
Tapi ngomong-ngomong gendeng-gendeng Jawa, awak dhewe wong Jawa. Oh, modelmu. Modelmu ya apa ya? Kon wong Jawa temen ta? Jawa rek. Jawa tulen aku iki bayi procot iki wis nang Jawa. Jawa asli? Wah ya apa kon? Alah, preketek. Lho, gak percaya rek iki rek. Nek ancen awakmu Jawa tulen. Awakmu ngerti aksara Jawa? Aksara Jawa ya roh. Aksara Jawa? Ngerti. Ana caraka? Alah. Aksara Jawa ngerti aku, maceme apa yang ngerti. Apa ae sih? Hana Caraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Maga Bathanga. Iya. Lah ya apa? Kon aja nyepelekno aku kon iki. Pinter arek. Aku ngabdi nang kene iki wis tahun-tahunan, Dik. Kon niku. Aku jek gak trimo. Gak trimo lah apa kon? Nek ancen awakmu pinter ngerti. Cek apa maksude Hana Caraka? Ayo dobol tak. Hana Caraka, ya kan? Ana tegese. Hana Caraka iki wing urip nang alam donya iki duwe utusan. Ngono lho. Dadi urip nang alam donya iki kudu nglakoni kabecikan, aja nindakno sing elek. Iya. Oh, kon niku. Dadi urip ning kene iki kudu melakukan kebaikan. Kebaikan. Gak koyo kon ngono iku. Lho kok aku? Lah kon wingi utang semayar sak minggu kon setahun kan bayar. Ya, kene gurung ngono kok apa maneh. Wes gak Lho, trimo. sing dar iku ya ngono iku tambahan asine. Iya. Selanjutnya. Data Sawala. Data Sawala datan nggawa nawala. Lho jek isa. Ya apa kon niku? Tegese? Tegese iku wong ning alam biyen ya. Iku ana sing jenenge Sandi Sastra. Sandi Sastra. Sandi iku tegese rahasia. Sastra iku tulisan. Heeh. Ngono lho. Sandi Sastra. Iya. Paribasane iku. Dadi awakmu iku awak dhewe sing iso maca. Oh. Nek kon tak duduhi. Oh, lah teles. Oh, teles ya apa? Lah dituduhi. Maksude kon tak kandhani ngono Oh, lho. alah, gak ngomong, ngadanono ta lah. Iya ya. Kok Sandi Sandi Sastra. Sastra kon tak duduhi ngono lho. Ya Terus mari apa? nek oluk salam dadi wong Jawa kok ojo lali Jawane. Heeh. Ya kan? Terus, Ya kan? heeh. Contoh. Contone kon mertamu. Oh. Mertamu nang ngarepe wong omahe wong ya assalamualaikum. Nek salam ketokno praene, lah nek pamitan ketokno gegere. Dadi gak sudah-seludur ngono Lah ya. ya iya, Dek. Kon ro sepur sih. Iya apa? Sepur lah kon ro. Heeh, sepur. Sepur iku nek mlaku iku ae ono hewes-hewes sih. Iya ya. Lah kon menungso mosok seludar-seludur. Gak nutut utakmu musuh aku. Tambah pinter hari iki. Kon. Tambah menyala kon. Ya menyala. Gendeng hari iki. Lho kok gendeng kakekmu ngono ah? Eh tambah menyala tambah gendeng. Ya gak lah. Selanjutnya Apa? ono mana? Padha jayanya amblas kon wis ah. Ayo. Padha jayanya. Ya. Oh. Artine wong urip iki padha duwe jayane. Lho, aku duwe jaya, kon yo duwe jaya. Berarti setiap orang punya masa jaya. Jaya. Oh, iya. Dadi nek gak gelem dijewet aja sampe jewet wong. Soale loro. Mikir iki. Ketuk iki. Kepinteranmu ae piro? Saya gak terima mana aku. Wis gak trimo ae. Si iku lho. Apa? Sing terakhir. Moga botongo ayo. Maga Bathanga. Heeh. Wong urip ning alam donya iki ibaratnya ngene, ibaratnya mabur tanpa suwiwi, mencolot tanpa sutang. Nang warung gak bayar. Nang warung gak bayar apa? Lah ya apa iso miber bontolah. Arek gendeng pedakmu grip ngono nang warung gak bayar kon niku. Oh. Mencolot tanpa sutang iku ngene lho. Ya, miber tanpa suwiwi, mencolot tanpa sutang. Wong besok iku bakal mati ngono lho. Dadi aja sombong kon niku, dume kon saiki sugih. Kon sombong. Meneh-meneh nek mati donyamu gak mbok gawa, Dik. Allah. Berarti nek wong sakti koyo ngopo tetep mati. Mati. Oh, dadi mati. Mati. Koyo apa carane wong iku mang sakti, duwe kanuragan sing sakti, duwe uwake yo tetep mati. Mati wong ratu kok iso mati kok. Saiki aku takon. Wong mati macem ono piro? Mati maceme ana 3. Lho, Lho kon ya apa kon niku? apa iku? Ana mati, Heeh. ana pati, ana sampurnaning mati. Ilmune tuwek hari iki. Lho kon sak pira pujian. Ilmu nang ndi kon? Lho ya nang Majapahit rek. Ya apa kon? Tegese mati Rut. Mati dalane sih. Mati dalane kaya kon contone. Heeh. Contoh
Utangmu lah akeh. Ya. Iya. Ya. Utangmu akeh, jange kon jange metu ana wong kerja bakti. Kon duwe utang, kon lah gak iso liwat kon sungkan kon. Mati dalammu. Nang kono ana wong ngosok-ngosok kon duwe utang kon gak iso liwat yo an. Mati dalanmu. Nek menungso wis terus dalane mati. Ya balik. Lah apa? Ya Lah balik. apa balik? Gak iso wong mati kok balik lho. Arek kendeng kon iki. Gendeng kakekmu kuno ah. Mati dalane mati ya balik wong dalan buntu kan ya apa sih? Ngono arek iki tambah cerdas iki kon iki. Lho. Pinggir kene ganti. Ketuk iki. Padha aja padakno kaya kon. Nek mati. Pati iku pegate nyawa ambek raga. Contone Iku wis dikersakno sing gawe urip, ngono lho. Dadi wong besok iku bakal mati yo an. Pegate raga ambek nyawa iku jenenge pati. Belajar meneh. nek pati ku apa jare Gusti Allah? Gusti Allah sing nentokno jodoh mati rezeki ku awak dhewe gak erto. Nek ngoyo. Lah nek ngoyo ya apa kon yo? Apa jare sapa? Ya jaremu dhewe. Wong ngoyo kok jare sapa? Saiki sing terakhir. Terakhir. Ayo, atik gak iso ditenono kon. Lapo? Sampurnaning pati. Sampurnaning pati iku menungso. Iki ngene ae paribasane gajah mati ninggal gading. Ya sih? Ya, heeh. Macan mati ninggalno lulang. Oh iya. Lah nek menungso mati ku ninggalno jeneng. Kok iso? Jeneng. Saiki contone awakmu iku mati, ya kan? Ya. Ana wong mati lah, tutuk aja awakmu ya. Wong mati. Kondongan aku mati ngono. Gak. Iga. Kono kok citegone kon. Ana Ketuk. ana wong mati lho, Kri. Heeh. Ya dikubur. Delok matine apik ta elek. Nek matine apik iku iso gawe jenenge dalan. Ngono lho. Kaya jalan PB Sudirman, Soekarno Hatta. Gak ono jalan Sakri. Gak ono. Wong kon uripmu elek. Oh, kok cek pacet. Aksara Jawa ya wis ngono iku, Dik. Tambah pinter arek. Lho ya apa. Iki ngono tamtomone Majapahit. Dadi aku kudu pinter. Aku ngene-ngene iki ya prestasiku akeh lho nang Majapahit tenan. Prestasi apa? Sopo? Telur sing ono tulisan ada kegiatan. Kri. Sopo? Lah iya. Kok iso niku lho? Sopo kakikmu kuno? Lho, Wong kancane wis karuane padha tamtomone padha seragame padha ngene lho. beda ngene kok. Tamtomo apa? Tamtome ku merengkel. Apa iki? Aduh. Tamtome ku nang ndi gedhe dukur kaya aku ngene iki. Aku tamtomo gak dadi kok. Tamtomu gak dadi apa kok niku? Kalau melok yo balik Lho, sih. Lah apa kebalik Lah cok balik kok. Awak dhewe iki ditugasno Ndara Tumenggung jaga regol kene ya wong telu. Kok aja sembrono. Wong telu berarti. Wong telu. Lah apa dijogo? Ya dijaga engko nek ana barang iki lak wis ana pangunen-unen ah. Pesene Ndara Tumenggung ya apa? Gak eling awakmu. Gak eling. Lho, ya dieling-eling rek. Ya apa, Mas? Nek ana tamu gak oleh sembarangan. Gak oleh sembarangan. Gak oleh mlebu. Paribasane ana wong jaba gak iso mlebu, wong jero gak iso metu. Ya lah Ngono lho. ongkep. Eh? Lah ongkep. Ya kipas ana, jangkrik. Paribasane iki ngono. Paribasa. Dadi awak dhewe jaga nang kene. Jaga. Mbok menawa ana wahaya, saiki Ndara Tumenggung lagi asuh salira. Apa? Asuh salira. Apa? Intine Asuh salira. Asuk dasmu. Asuh istirahat. Mereka Cangkem suwe ae adakno. Ojo ngomong elek-elek ngono. Aku mulai lho, aku mulai. Kon kok purikan ngono sih. Ya gak purikan ngono. Wong telu wae gak iso rukun iki rupane kaya bathok. untuk kalah. Iki do ukur kaya egrang. Ya sik mending koyo bathok, timbang koyo genuk. Tapi kan nek dicari banyu. Ah, jembek aku. Terus aja ngomong awak dhewe tugas apa jaga. Jaga. Jaga lho. Ana apa-apa bres. Ana apa-apa ditolak gak kena sikap. Wanita. Jare Tamtomo. Ya aja get-geti ngono ta. Tamtomo kudu sedia ready, Bos. Iya, ready. Ready, Bosku. Ya. Aku kan yo kaget. Awak dhewe apa maneh tamtome sing pilih tanding. Pilih tanding. Terus kon pilih tanding. Mbuh, ayo rukun. Ro apa? Kon niku lho Deng. Oh, aku ta. Oh. Karo. Garu. Ngono dadi tamtomo. Kudu kan kudu tegas.
Maju. Aku sik ta. Iya. Temen ta iki. Iya maju kok jare wani. Takonono, Kri. Jenengan sinten? Sing gagah tak lakon iku. Jenengan sinten? Kok gak ngoleh nang aku? Kok gak noleh nang aku? Takonono. Jenengan sinten? Noleo. Iki wae. Iki lho. Loh, diguyu. Ya wis iki aku wis kudu tereng kaya ngene kok. Maju kok. Maju. Takonono. Jenengan sinten? Awakmu sapa? Tamtomo. Nah, halakmu. Lho, Sing jaga Sing rego. jaga regol kene. Tamtomo, Nggih. prajurit, Nggih. kok cilik. Nggih, ancen iku limited edition. Apa iku, Dik? Apa iku? Batas. Oh, iya. Prajurit iku mestine sing gagah perkasa, Nah, sing gedhe dhuwur. Otot ya baune iki ya. Lah kok cilik kaya ngene? Ya apa ben tak? Nek ana musuh apa ya wedi karo prajurit kaya. wani yo sit. Aku ta. Iya. Udah ngono. Aku ngene iki yo biyen diseleksi. Wani, Wani. wani, Tok. Lah kon wani. Tok, tolongan aku, Tok. Berkas. Tok. lapo? Lapo? Aku melu takon. Nek panjene awakmu prajurit utawa tamtama ana ing katemenggungan kawiragunan kene. Nggih. Ya? Aku arep mlebu ning katemenggungan. Oh, Tidak bisa. tidak sakit. Tidak boleh. Tidak bisa iki nalari ya. Loh, Ayo. tidak bisa. Ya boleh dong aku masuk. Gusti Temenggung Wiraguna iki lagi ngasuh. Lagi apa? Ngasuh Ngasuh. istirahat. Ngasuh apa ngasuh? Ngasuh Istirahat iku lho, istirahat. istirahat iku lho, pegel. Ngasuh. Istirahat. Ngasuh. Nggih. Keluar kelas. Istirahat. Loh. Pesene ya apa? Lah niku wau pesen nang tamtama iki. Ngoten lho. Pokoke wong jaba niku gak oleh ganggu mlebu, wong jero gak oleh metu. Wong jaba gak oleh mlebu, wong jero gak oleh metu. Nggih, leres. Lah ongkep. Ongkep kakekmu kuwi wis meneng wae. Matura karo Gustimu. Piro bastam sing arep? Apa sing suka? Oleh apa ora? Mboten saged. Aku kudu mlebu ning katemenggungan. Lho, mboten saged. Gak oleh. Mboten saged. Pesene ngono ya. Nek aku meksa mlebu kuwi, Oh, pun kula. Dengan syarat syaratnya apa? sayembara. Oh, iki lho. Apa, Pri? Sayembara. Sayembara. Lho, kok sing ngomong sayembara? Merengil iki lho, Sayembara. merengil iki ngono sayembara. Sayembara. Sayembara apa? Dhewe lho ya. Sayembara. Apa? Kon gak dhewe lho ya. Dhewe lho iki. Sayembara. Ya, apa sayembarane Yo, apa? Lho, sayembara sing iso nguber ketuk karo Sakri. ku walik degedeg. Sakri karo ketuk. Nah, Aku kudu iso ngalahno wong telu. nggih. Aja maneh kok wong telu ayo. Wong sak katemenggungan kelumpukno kabeh adepone iki. Ngeten mawon lho. Ya apa? Sayembara ngeten mawon. Pun usah geger-gegeran. Sampean nggih nek iso nyekel sirahe wong telu niki, nggih ya. Ngoten mawon. Sampeyan oleh mlebu. Napa sakri mawon. Nah, Syaratnya nek aku iso nyekel sirahmu, aku oleh mlebu. oleh mlebu. Salah siji ae. Yo, salah siji. Ipat guru karane iso. Nah, Salah Apa siji maneh apa wong salah telu kabeh? Ah, sak siji gak iso. siji ae wis. Gak iso. Nyekel sirahe. Sing ndi?
Sing cilik ae. kudu tak cekel sirahe sing ndi? Wani yo. Aja kuwatir. Aku kudu iso nyekel sirahmu. Tak cekel. Tak cekel. Tidak bisa cilik kesit. Kesit sawangane ngawur ya sampean niku. Cupang ya kowe. Jagoku Kesit kaya kadal iki. Lah, Kesit. nek iso Sapa iki nyekel iso jenenge? mlebu. Si jenengmu sapa iki? Sakri. Sakri. Aku iso nyekel sirahmu, aku oleh mlebu ning katemu. Oleh. Saiki ngene wae, kocok balen. Apa niku? Masih aku ya iso. Cekel wong telu. Iki cekel wong telu. Cekel wong telu. Aja maneh ngomong Sakri karo sapa iki? Ketuk. Ketuk, Kula anu godel, gudel. Bogel. Gudel. Bogel. ya iku Siapa? ngene ku wau. Lho, jenengmu kuwi sapa kok? Gudel. Dalbo. Eh? Dalbo jadi sutradara Dalbo. Nah, Oleh Dalbo bapak. Jadi Dalbo ae. Dalbo iku anake genderuwo. nah, berarti niki anak gendruwo. Wong telu iku ya aku kudu iso nyekel sirahmu kabeh. Saiki mayar gampang. Kenapa? Aku yo duwe. Nggih. Nek kowe iso nyekel jempolan sikilku iki, aku balik ora sida mlebu katemenggungan ora apa-apa. Sikono ya. Cekel jempol sikil. Wong telu tega ucul. Iso nyekel jempolan sikilku, Oke. nek iso aku balik gak sowan ana katemenggungan Kawiragunan. Oke. Oke. Ayo. Wong Siji, Cekel, siji, cekel, loro, cekel. telu. kena. Kena, Wak. Ya, ya. Awakmu sak ketelune iso nyekel jempolan sikilku. Ning aku iso nyekel